Para pamiyarsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Kawula Daniel Agung saking GKJ Cawas, Klasis Klaten Timur. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedar dinten Selasa Surya kaping 11 wulan Februari taun 2026 kanthi jejer. Sabda ingkang ngewahi gesang. Waosan kitab suci saking kitab Kalih Raja 13 ayat 1 dumugi 8 kalajengaken 21 dumugi 25. Jabur 119 ayat 1 dumugi 112. Serat kalih Korinto bab sekawan ayat 1 dumugi 12. Wondene pamaosan nat saking Jabur 119 ayat 1 ingkang mekaten suraosipun. Pangandika paduka menika dilah wonten ing ngajengipun suku kawula sarta pepadanging margi kawula. Menika sabdanipun Gusti lumantar abdinipun ingkang rahayu tiyang ingkang mirengaken lan ngecakaken ing gesang padintenan. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, saperangan saking kita temtu nate kekesahan ing wanci dalu kanthi ngginakaken pesawat. Nalika pesawat badhe mendarat, ketingal kerlap-kerlip cahya saking daratan. Lampu-lampu menika sanget anggenipun mbiyantu Bapak Pilot ngarahaken pesawatipun supados saged mendarat kanthi wilujeng. Mboten gampil kita mbayangaken kados pundi pilot pesawat saged mangertos landasan kangge mudhun ing badhea menawi mboten wonten lampu-lampu menika awit kawontenanipun peteng. Cahya lampu menika nggadhahi fungsi kangge madangi lan nedahaken landasan ingkang leres kangge mudhunipun pesawat. Juru Mazmur ngendikaken bilih sabda pangandikanipun Gusti menika kados dene cahya ingkang madangi margi ingkang badhe tinempuh. Kanthi mekaten, juru Mazmur badhe mangertos pundi margi ingkang kedah dipun lampahi lan kados pundi kawontenaning margi menika satemah piyambakipun saged tansah waspada lan tinebihaken saking memala. Inggih mekaten ugi sabdanipun Gusti dados dilah kangge para kagunganipun Gusti. Sinaosa jagat menika peteng karana dosa, ananging sabdanipun Gusti madangi lampahing para kagunganipun. Sabdanipun Gusti dados panuntun ing margi ingkang kedah dipun lampahi satemah umat kagunganipun Gusti saged dumugi ing tujuaning gesangipun. Inggih menika pinanggih tentrem raharja tetunggilan kalian Sang Rama ing swarga. Wonten wekdalipun margi ingkang kita lampahi menika peteng. Kita mboten mangertos margi ing ngajeng kita menika kados pundi kawontenanipun. Ing riku kita saestu mbektahaken cahya ingkang madangi. Sabdanipun Gusti menika badhe mbiyantu kita paring pitedah menapa ingkang prayogi kita lampahi. Ing riku sabdanipun Gusti paring raos tentrem lan ayem. Sabdanipun Gusti menika kados dene lampu-lampu alit ingkang mitulungi pilot ndarataken pesawat kanthi slamet. Sumangga kita tutup renungan menika kanthi kita ndedonga ingkang mekaten. Allah Rama kawula ingkang dedamparing kratoning swarga ingkang mulya langgeng, ingkang gesang ing Sang Kristus lan makarya ing Sang Roh Suci, matur nuwun Gusti sabda panuntun paduka. Saestu Gusti ing wekdal menika kawula mbetahaken panuntun lan pitulungan paduka. Haleluya. Amin. Mekaten renungan Sabda Winedar ingkang sampun kawula aturaken, mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya. Saged nglampahi gesang kanthi kebaing kawilujengan Gusti berkahi. Amin.